abyak kawe ku mon takon saratoro ku akekang kayung yo kati srono iku tetar jemu nyali jeng abanamu cocoke kakak. Thank you.
mikir saya ora kuat rasane pikir aduh dek rasane pikir. Thank you.
doyo ono tekle ketumbuk kale di bangkul ledik sing ape alu wong kale. Kutki betati anteping kalabu, kabelati jiwaraga tulus ing ati. Sahar kala kali wis akuri, yen kucingmu jer katon dipanipuri. Yo. Jati di aku rindu wis rong taun lawas ora ketemu eling-eling jamane semono rutang-rutung anane ora ono liya. Rodoyo ana tekle katemplung kale timbang golek sing ape alu wong kale. Di antepe kalabu tapi lagi jiwa roko tulus sing ati. Yeah.
lupa kadung ati tipe neng pikir kali tipe kelo pacet kuri kerasa ati ite ite urip dhewean urip dhewean dadi joko durung nate bebraya aku kok mas saiki urip dhewean dadi kok sasi nembe pisah ame Bora Aku bebas saya mong Rupo gado mede Tipe tengah pikir kali Pikir kali Tipe telo Pancet kuri rasa Kowe iki dhek isih urip dhewean urip dhewean dadi joko durung nate bebraya aku kok mas saiki urip dhewean dadi Ayo badhe tindak putri kati karen ati dawa era lupa nanti duit mas dewa opo ora wedi tiba anggur kula purun ati Pijet ya Pijetnya larang nih Pak D Eh, kompres
wong lekan boleh momongan. Iki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindah. Ampun gelem Mas sampean ampun guci wong kula. Pasar pahit perawan rondo kanggo kugelem tak jangke datang semarang mas mundut gelang nopo ati ati dosu mangan ular rondo di jamin kepling tenane kepling kan tau lah gedi kaya menawa kepling tidak putih kati ngaren tidak wairanu pak sapi sapi mas siwean opo ora wedi tiba manggur aku gelem ngandani blonjo apa Mbak Yu badhe pindah ampun gelem mas sampeyan ampun guci wong kula rondo anyaran tapi gelem dino awan-awan lunga blonjo ning pasar pahit lawan rondo kanggoku ora patek penting tersemanang mas tumbas gelang nopo ati-ati ojo sumanang kula rondo dijamin kepling kepling tenang syukur pamor ing tanah Jawi kemakrifat lojinawe rayate adem ayam aman tentrem silir-silir ing pantai lo gede
Hey, hey, hey.
kancoke lalo buku suku kanco kancoke lalo kira kancoknya solo lele tayo buto macetit lo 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 Hey, hey, hey.
berhenti dorong aja kita kafe kafe kopi iku budaya Yeah.
yo lali kudu eleng lan was poko caket pring Gusti. Reformasi isayo sing rupo mas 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 ojo sulaya rebut bener tundone kanthi keblingan. Lah napa Mbah? Apa? Lagune napa Mbah Plenyok? Lagune. Apa Mbah? Lagune apa-apa sak saiki. Sak karepmu terima monggo. Oh, lewung. Oh, lewung. Tekan ngendi iki? Yeah. Lewat hatiku alihkan deh
bisa ketemu. Iya iya iya. Wong ayu dadi lagu. Bodho ati rintet siang dalu. Kinur bagi waraka Musang rosa Tumete singkal ku Leluyai segera Badan bisa Luluh ke hatiku Tuhi kanaku ngeteti Sabtopani toratu Mresiramu Kasyo sisianku Mugi kusik dilati Resna suka Kati nawa mati Arumbia do. Njih Rama. Aja ngantuk, mumbengi ping pira kok ngantuk. Napane niku, Mo? Le dahar apa le ngunjuk lho. Le maem ma pisan, Mo. Yakin? Nek ngombene bola-bali. Mangan sego goreng marep mulon sapa, Mang? Ayo. Marep ndhuwur apa? Yo. Oh, oh iya. Iya. Yeah.
Robia, Robia, Robia. Ini lagunya bikin gembira. Robia, Robia, Robia. Bikin hatiku jadi tertawa. Leso sekali kedor kero kayu dipilih menengah sobet menengah sobet hati ini pola baliran. Wong terang gitu leng. Thank you.
nyida masari. Kekitung memanis kaya kumbang kang amulat sekal. Nyida masari kekitung memanis kaya kumbang kang amulat kepengerangin sema tune berangan suara arom lerata manten
kang samya karumsi. Anggen nira amek prana. Mreng aku sumayu. Sawangitan bisa nendro. Ngrenggang aku lah. Kumepyora polot sayakti. Nyidam sarine. Langgame nyidam sari monggo ayo pesek isi ketan irung pesek rebutan sing sayo sing rukun apa masih rambesan melati ayo aku kumbang hidup sari apa masih rambesan wapaku setiane kelakon ojo ngono janji apa Tomo? Apa wae? Sira mau bengi karo aku janji apa ayo? Apa Mas Hendro? Sing ngerti karo Hendro tok. Sing ngerti karo Mas Hendro aku karo Romo. Oh iya. Ya wis. Wis. Lanjut. Yo thank you.
sing ngebras ojo ojo citra muda hatiku gelong pian seliramu tangsa citra iku labrayoga iya se jujur yen kepengen tetep dadi sedulur yen sliramu ora jujur aku terima mundur ku sabar harimu janji ne ojo ojo mandek sih saiki aku sing nagih janjimu apa njalukmu tak turutin nduk tenane mu heeh kumbungi pak ping pira manut muter-muter lapangan pingmu ya mo muter sak mumetmu iya lanjut nanging aja tine kamu meratkan mataku wes-wes ini ya nasiraku bisa taruh aku lo iya yeah. Moga-moga kadhateng saya pamirsa ingkang sedaya kinurmatan kula nyuwun partisipasinipun panjenengan saged midiyo ning boten saged sebar luas kerumiyin nggih amargi tesih wonten pandemi matur nuwun. Yo Mas Hendro. Gelang kalung yo koplo sisan. Iya iya yo, iya iya yo. Tatampo ngelingake jamane semono nalika biyen biyane tresno aku nganti salawase apa keringan janji pengen urip bebarengan bedino amung tak rasa apa pancen sliramu ora krasa urip ana gunung
sesat dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi kelan kalong dadi saksi muga sliramu rabakan mbledyangi wiwit donya nganti mati doa ayu sing tak pikir pikir asih yo, lanjut, hubung asmor, ayo duk. Ora dirampung iki kok. Thank you.
bang tung bobo. Kancil mentok neng wit neng pari Kota Pewangan, Inawan Kota.
positif. Pembangunan waroko bagi ku nanti bisa dari keberanian hampir sakit. Saya usah ikut hati gotong royong rakyat tetap ujiwani. Masa setia jauhin para pangerti mangani gunung ikhlas dayani. Ayo bro Oh,
sore kumandang suarane telat-telit kapena unite. Oh, nite mong ratyo hakeba ranglat kentroga tipo sulit sikratan tangan kambangai kambang suling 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 kambang kambangai kambang suling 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 kambang. Sulit, sikra tetap.